Ki Mbah Bambang sampun nggih? Sampun Mbak Katuraken. Bambang. Apa? Apa? Kok mbok angkati nyapa? Lho kowe iki ora ngerti tema, kowe iki acara duwe gawe kok nganggo blangkon nganggo kaya ngene iki. Lah ngopo lho kancane ya padha Kok ngono ora lho. ngetrapke acara 17-an lho. Ya 17-an lah kowe ya biasa padha Yo nganggomu ya. ora aku biasane nganggo rok kebaya. Kebaya kepiye biasane campur sari ya ngene iki. Kan aku tak sanggul biasane. Sanggul. Arep ngopo? Salin, nggih Bu nggih. Lho, rungokno kupingmu. Alah mbok wis ngene nyopo lho. Lho, kersane pas kalih tema nggih Bu nggih. Lho, rungokno kupingmu ki. Kuping iki kene aku. Oh iya iki. Bu, kersane wong bojone ya ora mesake lho ning omah. Mesake ya. Endi-endi. Bojoku meneng omah gematine ra ukur. Ora omongi sapa. Lho aku lho aduse dikopiok. Lho kowe iki wortel apa piye? Dikopiok. Modele to ngene. Pun dadak sapa mbok wis ngene padha temane abang kok. Ya ora iso, Merah semangat tok. Iki nek permintaan apa, Mas? Urung eneng kok, urung enek permintaan kok. Ya bisa. Siake Nah, lah. ngene lho. Mbak Lucy. Ini ya. Weh, sing nggo kamera aja melu guyu. Kok gambare obah ngene, Ya mbah wis, medhok. ben to kok wong guyu kok ora oleh lho. Lah gambare kan iso obah ngene. Malah gedek. Baju. Baju. Copoten. Copoten kok. Iki piye to? Ngopo? Lha wong arep dicopotke kok ganti kat. Sik. Aku ora rangkepan. Dek iki kae rangkepan. Yo diingi rangkepan. Iki mosok. Iki aku ora rangkepan. Lah iki katoke digawa salah. Lah. Dinggo langsung ngene. Ora iso cepet. Gah. Wes ah. Mbah Bambang tulung. Kok goleki Mbah Bambang nyapa? Nyapa wong aku arep mbok perkosa kok. Arti Salini. Salini langsung ngene aku ora rangkepan yo nyuk. Lho iki mamah lho kok nyuk gitu. Mamah opo ora tau ngemiki kok mamah. Oh tak mi. Kan ngemiki kuwi mamah. Nah ngene ae. Rumangsane. Arep dicopoti ya. Harga diriku di mana dong? Dek iki wae dicopoti sing nganggo rok ngono kae gelem. Endi kae beda. Iki piye to iki angel rame. Ya sepatune dicopot sik. Ya ampun. Kaya ngene kok arep anak-anak neh to sih. Kasarmu kaya ngono no. Ya kok menawa dadi apik lho. Dadi apik. Iki mah di anu lerek nih mah. Pun. Wis kene ae, Mbak. Arep dilerekne kok angel rame lho. Ya, cekelana. Wong dibenake mboke kok wedi. Lah wong yo ora enek apa-apane lho. Ora enek. Iki ora enek apa-apane. Tak tinggal ngomong. Cocok ngeten iki to, Bu. Lah. Nggih, lek mau acara mantenan lho, Cek. Nah. Pakku iki ngopo nusul rene iki lho. Anake lagi nyambut gawe mbok susul. Ki apa pakmu? Lah kuwi dedeke karo aku acara spiro lho. Ngece. Lah ndi topine? Ganti. Topine ora enek. Ora nggo topi. Iki. Ya ora, kuwi kok pelecehan. Apa enek tole Endi kok nggo ganungan iki lho. Lah iki pas iki. Iya, oke. Ya nuruti cah cilik-cilik sik. Oke, tak ngono. Kok sik tondo. Lah mosok kene tentara ndure nganggo munyuk. Ya tentarane lagi nyamar ngono lho. Oh, ngono to. Ya wis ngene. Wis. Lah ngono. Petintang-petinting. Modelmu lho. Nyuk, munyuk.
Wis Mas, Ngopo lagi ngono lho? ngempet aku. Empet apa? Kowe ora ngrasake kok. Lah ngopo? Iki bolongane gur-gur moto tok lho. Aku arep semaput aku. Ngosok ah. Lah wong ababku balik lho. Kudune mlaku rono lho cek ben kabeh ngerti. Aku rono pentungi wong kok malah. Ora ya. Oh, berarti Lho ganti. dikake pentung cah cilik-cilik iki. Berarti ganti topine ora iki, ganti sik ganti. Apa meneh wis ah. Ora ganti. Saru reng. Nah iki. Lah, Nah iki ora iki ada bolongane kok ceknya. Ada bolongane. Akhir apa? Iya, aku ngisor. Aku mate iso munggah mau ya. Lewat kene, lewat kowe kene. digendong gelem ra? Aku mate iso munggah iki ya. Lah iya kowe jarane mau sakmono ra iso. Ora munggah iso medhu iki arep ajak mati. Didok kae gelem ra? Ya sene. Ora ae, Mbak. Aku tak medhu dhewe, Mbak. Ngopo aku nglino reokan? Hop. Ayo Le. Ayo Le badake. Ayo Le. Iso ora jano.